Aku numpak mobil. Nggih. Truk. Nggih. Kene jurang. Neng ngarep eneng ringin jejer loro. Saiki posisiku piye? Posisi munggah. Ya nek minggo ngiwa jurang, nengen jurang mboten saged mundur paling tidak mundur Ora iso. Lah ngarepe nek wit ringin lho. Eneng jurang sing kiwaku. Nggih. Tengen jurang. Ngarepe eneng ringin loro jejer. Mboten Posisi mobil munggah. Nyanti paraku. Mundur tetepan, maju mboten saged ngiwa jurang nengen jurang kok masalahe. Alah ngono kok dagelan kondang. Lah nek sampean Ya pripun? panggah maju no. Nek ringine lho. Ringine cilik-cilik kok. Ringine sik cilik-cilik kok. Oh, ringine sakmene. Lah iya jare ringin cilik kok. Jane nak dikiwakne, Pak. Nyapa? Ya bendang bongko kabeh kowe. Sampeyan enek. Lah, Kalau ringin. pertanyaan masalah ringin. Iya. Tengah ringin gede. Oke. Heeh. Tengen jurang, kiwa nek cah cilik. Posisi nanjak. Piye, Dek? Terus Ringine gede. lho kok geli semen. Ya iku mosok cilik. Ngiwa jurang, kene cah cilik. Ya ora cah cilik. Sik Ya ora iso. sik direm terus cah cilik kon ngalih. Mboten saged. Ora iso. Wit ringin, Hah? tengen jurang kiwa cah Ya cilik. ora kenek no, Pak. Langsung terak kiwa. Lho, bocah cilik lho, Pak. Ora masalah mandak anakmu kok. Jangkrik. Kok rumangsaku kok. Lha kowe mateni anakku Bales kok piye? bales anak